kabeh. Iki ya adat Arab, nek ning Jawa ora kebayang. Ning Arab ana adat ngene iki Mansur. Wong wedok sugih. Ku nak njuk pegat ra mbok pegat-pegat ya mbok baro. Nganti dekne inisiatif khuluk, lan khuluk ra dekne sing bayar. Engge dhe ora kebayang padha kirene kok. Sing diarep-arep khuluke piye? Paham ya? Iki adat Arab, sing wedok iku sugih. Lah kowe mau megat rugi. Tapi mbok kecewakno terus bendone inisiatif khuluk. Lah nek khuluk ra ku entuk duwe. Lah iku jenenge fayaf tadina ingkum. Nah ning Jawa ora ono lho. Kene padha kere. Ya kere ketemu kere khuluk piye. Fayaf tadina mau kok nglakoni fidak. Mesti fidak teng mriki napa khuluk. Atus fimaf tadat bi atus ngene kenapa fimaf tadat bi. Akhirnya Mas ketak gedhek 100 juta tapi aku pegat. Oke terus lagi. Sak rokokane oke apa meh 100 juta. Lah iki Jawa ora ono lah ngene iki ora ono. Padha kerene Mas piye oleh gertak piye? Padha ra duwene. Ora wani kan padha kerene kan iso gertak-gertakan. Ya dadi iku apa jenenge ditadyik, paham Mas? Apa ditadyik cawe doke dirupekno sampai akhirnya fayaf tadina mingkum. Akhirnya dekne di inisiatif nglakoni napa bayar fidak khuluk nggih. Wa ing kunna lamun ana sapa nisa ulati hamdin wong wedok-wedok sing meteng fa anfiku mongko nglakoni infak sira kabeh lih nang atas nisa hatta yadona. Sing nglahirno sapa nisa hamlahunda nek nglahirno raimu. Ya sing metengi kuwe masuk wis pegatan iku kudu mbok biayai. Mergo ning wetenge ana raimu. Ya. Ra. Ya ana raimu tingkat ana ndasmu barang. Mongko lamun. Bocah kok disudon. Maksudnya wis mbok pegat lah, tapi kan ana raimu ning gore kandungane iku. Paham ya? Lah iya, mulane kudu di biayai. Lah kan opo ya mergo ana raimu ning kene. Pain ardo namun kalamu nyusoni sopo nisa laku manfaat ke disiro kabe awla dagum tegesnya nyusoni yang ala siro kabe minu udah sakit disa sungap suti oleh percaya khawatirnya ngemi kuit maksudnya maksudnya kuat oleh suudon kok nganti kuat ardo nala tuh maksudnya gini nyusoni anakmu tapi redaksi ini ardo nala aku waduh utak kamu ngeres oh nah. Masuk kene ora ya ora ora le Bapak. Kuatir maksud iki kuatir kowe iku tegem salah tompo. Maksude nyusoni anakmu demi kowe piye-piye ku anakmu. Tapi sing disoni bayi lho bayi. Wah, aku yakin sebenarnya akhirat wong suci nek ketemu tetap protes. Mau jenengan iku aja suudon ngati ngono. Teng Jawa kula tunggu ni orang arah segoblok niku. Paling maksud dijawab, iku ra kowe ya, lha iku. Lah nek santrimu iku. Aku sering lho sinau mbek wong alim, kula nu menangi nak Mbah Mun ngutus sinau, ya menangi mbek Pak Kures wong alim alim. Nak ana tafsir ngene niki, ana-ana wae. Mesti ana-ana wae ya do tersinggung disuudoni nganti ngono. Kan maten fa'in ardo'na ardo'na laku. Ya dadi ardo'na laku ora kok nyusoni bapake iku ora. Nyusoni anak sing anake iku raimu iku lho gam. Ya tak baleni sakjane kan wis pegatan, tapi piye-piye kan ngandung anakmu. Lah iku dibiayai. Sing disusoni ya anakmu. Ardo nalaku. Lah iku tafsirane auladakum minhunna. Ora laku mungkin langsung nyusu. Ya Allah, Mbah Sudon nanti. Yakin sebenarnya akhirat tetap tak protes, Pak. Mbah Sudon ya dikira-kira wae. Kira tau toh lucune jalanan gak tau roh. Ngono entar mati sinau panjenengan ora roh. Nak kula ya roh. Ngono-ngono ae maksud e. Ki tau roh lucune jalanan ora tau kan? Kan ora tau sinau koyo aku. Lah iya. Repot. Ora bapak nyusu.
Soalnya dia pegang nyusu. Iya, pada tua. Geras, geras. Wis dipegat nyusu. Nyusu anakmu nih. Baleni, baleni. Nyusu anakmu. Wis dikasih. Kepala Pak Ibu nyusu. Tapi Pak Suti nemen. Sampai diterang nopi. Aula adaku min hunna. Kuatir. Orang kue sing nyusu itu orang kue. Anakmu. Oh, anak Imam Suti. Kalau nu nate mas, ngipi ketemu Mang Suyuti jangan takjub kan. Aku cek eling wajah. Mulanya sebab nak ketemu, tak takut nasi. Ini kisah sing disudah niku sop. Mesti mesti jawab. Orang kue, itu lo seneng ngarem-ngarem. Seneng ngarem-ngarem lo. Fa'in ardo'na mongko lamun nyusoni soponi. Sak lakum kedue anak-anak. Siro kabeh deng ya utawa nyusoni anak siro kabeh sing ya demi kuwe piye-piye iku anakmu awaladakum tekse anak-anak siro kabeh minuna sing nisa fa'atuna mongko ngeki siro kabeh nek nisa ujurona ing opae alat lirdo ngatas sing masih wis mbok pegat piye-piye sing disoni iku anakmu ya kudu dibiya ya iku ora malah bantu ya anake dia juga wah medit dalil. Waqta mirulan gawe rembukan sira kabeh ben aku antaran sira kabeh ben guna bi ma'rufin kan apik. Masih wis pegatan nak urusan ya sing apik. Bijamilan ka apik fi haqqil aulad ing ala bitawafuq lan cocokan ala ajrin maklum misale pantese piye opa sing pantes alal irdo ngatasi nyuso. Wa inta asartum lamun kangilan sira kabeh tado yaktum tekse kangilan sira kabeh fil irdo endam nyusoni fam tanak mongko mos sapa ala bi minal ujro bapak ya welek monggo pai wal umulan mos sapa mboke min fi'li saking lakoni irdo. Fasatur di umoko bakal nyusokno lahu demi bapak ya coba bapak sapa ukhra wong wedok sing liya lalang nyusoni anake lho ya ora malah ana wedok liya sing nyusoni bapak. Aduh aduh pile nerangno rai-rai iki wah mulane kula nu nak ramulang maksud wedi ngomong gak pak. Salah. Mane kula niku sak jenis kepen pensiun tapi ya ya mulane mubalek ku ngaji sik ya deni wong. Bapake tenan. Ya sepakat ya wajib ngaji wong alim ya. Bahaya tenan yakin yo. Bahaya engko terus diartekno nyusoni so. Ya pokoknya nak fatwa sing umum-umum ya, ora raimu ibadah, pokoke aja bakas sing aja ngene-ngene. Pray yo, pray. Pray sing bareng ngaji sik. Ngaji sik, ngaji sik. Ya aja nerangno sing jlimet-jlimet ya. Pokoke serah raimu ibadah. Engko nang fasatur di lahu lil ab sapa ukhra. Maksudku yo menil lil ab apa? Eh maksudnya itu ada orang liya nyusuhani anakmu tapi demi kue orang kue sih ini orang liya ini apa nih ya apa